dadi pun kok kirang prayogi menawi wonten ngandhap nggih. Kita turun aja. Napa? Anu minggah mawon. Pun minggah mawon. Nggih. Nggih, tidak wonten. Tidak wonten minggah mawon. Mboten napa-napa. Alah mboten, monggo. Jangan jadi malu, monggo Ibu. Sepertinya kalau Ibu enggak pantas ya, Mbak aja, monggo Mbak. Bapak, pinarak nginggil niki di. Minggah apa? Minggah mboten napa-napa. Kang milih. Mboten napa-napa. Enggak. Pripun? Ning mriki mawon. Niki endi-endi teng isor. Alah niki. Mboten napa-napa, mboten minggah. Sangen ngeten, Pak. Mangke to. Bapak. Kula nek 1000 mboten gadah. Nah. Pripun? Oh, ngapunten, iki kula gandeng napa anu Kakak Awi, Kakak Monika. Monggo. Waduh, padha dawane sing isor. Kalih nyuwun sewu, Pak. Niki mangke sarang-sarang. Ibu-ibu PKK kula terus majeng sareng panjenengan mangke. Suparing asta. Setuju? Setuju. Sakniki ibu PKK kula aturi minggah sarang-sarang. Contoh monggo. Mangke nyaosi napa tembang kepeling saged pinangka panggih. Sepote Cong, ibu-ibu PKK. Keluarga agung ing dusun Tambak Selo. Monggo. Monggo, Bu. Nah, ngirah wis bareng pisan. Sarang sepindah. Oh. Iringane Mas PKK suara. Pun monggo bareng-bareng ya. Kasih enten sing kantun. Dereng jangkep. Jangkep dijangkepi, monggo. Dijangkepi. Monggo Bu. Pinangka kangge ngregengaken dusunipun. Terus ingkang nyoting monggo Bu sarang-sarang mriki. Mboten napa-napa mboten pereh kok mriki. Wis men urup karo ning urunan ayo gorene. Monggo. Ki mau ketoke ketikan tesenten ning kirang. Oh enten ibu-ibu sing mutung mau ngerti ra? Wis sanggulan ayu sanggule diuculi ngono. Saiki mun kondur. Oh sing foto karo jenengan iki. Leres sanggule kok status. Ibu bojone kula. Oh. Buke pundi? Lah bojone Juli. Bojone nggih wae Bu Elsa. Bu? Bulasiem. Oh, Bulasiem. Oh, dalan. Nggih, saya. Nggih. Anu niki kang dipun pangarsani panjenengan Ibu Kadus. Oh, nggih, Bu Kadus. Mugi diparingi panjang yuswa, samodayanipun sedaya diparingi nandhakaken rasa persatuan kesatuan. Monggo Bapak kelawan Ibu Amelia selaku napa sesepuh kang mapan wonten dusun Mbak Selo sak kanan kiringipun Ibu Amelia laras nggih. Kula aturaken nggih Ibu Amelia saha Bapak. Cek nggih matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ingkang wabarakatuh. kula hormati Ki Dalang Ki Jumari Hadi Junarto. Beserta kru ingkang kula hormati Bapak Ibu Kadus wonten ing dusun Tambak Selo, ingkang kula hormati Bapak RT, Bapak RW dusun Tambak Selo, ingkang kula hormati perangkat desa Desa Pasekan, ingkang kula hormati tokoh masyarakat, tokoh agami wonten ing Desa Pasekan khusus